Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fi dunya wal akhirah. Bi wasilati wa barakati ta'alumina kitabah al-arba'in nawawiyah. Ya Allah, waqdi hawaijana wastajib dunga ana. Ya Allah, khususon kangge sederek-sederek ingkang paring sedekah menika, mugi-mugi Allah paring lintu ingkang sak langkung kathah. Maringi selamat saking balak wabah musibah. Saya jembar kathah barokah rezekinipun. Sehat waras lahir batinipun. Saged istiqomah ning ngaji ning ibadah. Kasempatan hajatipun kaijabah doanipun bejo selamat dunia akhiratipun. Ahwasul khusus limu alif azal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid daraini. Amin ya rabbal alamin. Bibarakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Hadis nomor 16. Eh? 19. Sabingu ngasaro, saminu ngasaro. Don? 19. Bismillahirrahmanirrahim. Karo dipacit. Rufi'at. Rufi'at wasdi, jadi wasdi ilangi apa al-aklamu, wasdi ilangi apa al-aklamu. Pena, pena niku pulpen, pena niku pulpen. Ae tegese turikat ditinggalke apa alkitabatu ketetepan. Iki nek anu lho, nek sarah lho, nek iku ra ono kok ya. Iki sing tak waca terus sarahe men saya cetha ngono. Apa alkitabatu ketetepan biha. Kelawan pena sing wis ditinggalke ro Gusti Allah. Li faroghil amri kanggo ngrampungake perkara. Wa in biromihi lan dinggo baromai perkara. Wajafat. Wajafat apa jufiran? Wajafat lan wus apa maknane? Apa asuhufu piro-piro buku catatan ngamal mushaf
Rawang riwayatake hu ing hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi. Wa qala lan ngendika sapa Imam Tirmidzi hadisun utawi hadis iku hasanun bagus sahihun tur sahih. Dadi upamane ana wong akeh banget niku kumpul arep ngekei manfaat nggon jenengan. Wong akeh banget kumpul arep ngekei manfaat nggon jenengan nganggo suwiji-wiji. Mongko sejane wong akeh sing arep ngekei manfaat nggon jenengan niku ora bakal iso kejadian kejaba sewiji-wiji sing wis ditentokke Gusti Allah. Kile mbayangke angel nek kingkung ngene iki. Wis cetok angel. Saiki sing paling gampang wae mbayangke sing paling gampang. Kita sakniki ngaji dilalae dikai pacitan. Warna telu. Nggih. Warna telu to iki? Warna telu. Wes. Iki sing ngekei nek jenengan pengen ngerti, sing ngekei warna telu kanggo jenengan-jenengan. Iki nek cara sejo, nek cara karep jenengan iki kon mangan kabeh. Telu niki kon mangan kabeh. Kanggone sing ngekei, dek iki kepengin jenengan iki kudu mangan telu niki kabeh. Mula nek kepangan seneng. Hei, ning ngerti ya, jenengan ora bakal iso mangan werna telu iki kejaba sing jenengan pangan itu salah siji saka telu niki sing wis ditentokke Gusti Allah. Eh ngono kuwi wis. Mula deloken niku sing dipangan rak beda-beda to? Karena memang siji karo sijine niku oleh ketentuan saka Allah beda-beda. Ana salah sijine mangan anune, mangan apa ne iki jenenge? Ager-agere. Ana. Ana sing siji mangan iki resolese. Ki wong ketentuane memang dilalae nek wis ditentokan ro Gusti Allah niku ya buka ning gerake iki nyaut resoles sih gerake iki ora nyaut lempere gerake niku wis tenan kabeh niku ternyata ming sing kedaden lho niki sing ditentukan Allah nek ora ditentukan ora kedaden. Rezeki kecekel barang niko ki oke sithike niku teh always ditentukan Gusti Allah. Nek ora ditentukan ambok gedabikan ambok negar-negar ambok jungkel jempalik kaya ngapa ya engko ora kecekel. Dadi wong ki aja kok terus gaya nggunakke logika nek ra tak rewangi ngene ya ora aja sok ngono kuwi. Jenengan iso ngrewangi ngene ngono kuwi iki ya teko ditulungi ro Gusti Allah. Wong rufingat al aklamu tentri kene iki wis ditetepke tulisan sing wis bar nggo nulis iki wis ditinggalke. Dadi ra iso ngrubah. Ora iso ngrubah. Omah kadang kala sok gaya. Ayo memang rezeki iki saka Gusti Allah. Ning nek ra tak rewangi jungkel jempalik ya ora teko, ya ora kecekel. Ha terus sing gawe jenengan iso jungkel jempalik iki sapa? Wong jenengan kongang mampu jungkel jempalik ya Gusti Allah sik kok. Aja sok ngono kuwi. Ku nek digawe jungkel tok ra iso jempalik piye? Sembrono. Sembrono. Senengane kok sejak-jak. Utawa diwalik. Jenengan nek kon jempalik tok. Ora iso jungkel. Lah terus piye tetep sing paling jos nglungguhno le dadi kawula. Penuh dengan kesadaran nek kabeh sing iso dilakoni, kabeh sing kedaden, kabeh sing kecekel wutuh pitulungane Gusti Allah. Wis ngono-ngono kuwi aja ngantek ora. Engko ndak lali jenengan. Lali ro Gusti Allah.
Wa fi riwayatin lan kasebut ing dalem siji riwayat ghairi Tirmidzi kang sak liyane Imam Tirmidzi ihfazillaha. Ana hadise ihfaz ngreksa sapa sira Allah ing Allah tajid mongko bakal nemu sapa sira hu ing Allah amamaka ana ing dalem buri ira. Ta'aruf lan ngenalana sapa sira ilallahi maring Allah firrakhai. Ing dalem tingkah rakha. Ae tegese tahabbab nyenengana sapa sira ilaihi maring Gusti Allah biluzumi tongatihi kelawan nglanggengake tongat Allah wajtina bimaksiatihi lan ngedohi maksiat neng Allah. Ini hadisnya jelas ana siji riwayat sak liyane saka Imam Tirmidzi Kanjeng Nabi ngendika do ngreksa Allah. Ngreksa Allah niku ngreksa hubungane jenengan karo Allah. Pisan menyadari hubungane jenengan karo Allah ki jenengan kawula Allah bendara. Jenengan kawula Gusti Allah, Gusti Allah. Gustine jenengan ki Gusti Allah. Jenengan kawula Gusti Allah ratune niki kudu disadari. Lah nek wis menyadari ngono kuwi, ayo dijaga hubungane. Dijaga hubungane. Hubungan kawula karo bendara. Jenengan iso mbayangke nek hubungan kawula karo bendara iki ya nglunggu ana le dadi kawula taat marang bendara. Jane sing dibutuhke Allah iki mung taat lho jane. Ora aneh-aneh. Nek ngantek nalika taat sulit, berarti ada kesalahan sing jenengan rumuske, ada kesalahan sing jenengan programke. Dadi sulit engko wong jenengan sing salah kok. Kaya kula wau matur, Allah niku merdokke ngaji, wis jelas niki. Allah niku merdokke ngaji nggo kita-kita. Dadi kaya kita iki diwajibke ngaji. Ning jenengan mempersulit diri sayange. Wujude nalika ngaji iki pengen pinter. Nalika ngaji niku pengen iso. Ha iki wis mempersulit diri kok ya. Wakhirnya nalika ngaji terbebani. Pas praktek kae terbebani kok. Wong terus jablem ngrungokke kae. Ngantek sandinge omong dhewe wis diseneni. Oh sandinge omong dhewe iki seneni kok. Totok dengkule kok. Karo le ngucap wis serem kae ora cerewet kok ganggu. Karena emosi. Emosi pengen iso. Mula sandinge omong dhewe dinesoni. Dilalae pacitane lempeng, sandinge mangan lempeng wis seneni kok. Sing dipangan kudu kuwi mrebeki liyane. Atau berarti sulit, akhirnya sulit. Wong pinter apa ora pinter niku rak hake Allah ta. Kudu hake kita. Jenengan ki nalika ngaji pinter apa ora pinter niku ki hake Allah. Dadi wis rasa dirembuk. Kelingane jenengan ki ngaji diwajibke aku tak menyang. Wis menyang tengok, wis ngono kuwi wae engko bubar mulih. Lah ya nek bubar kok arep nang kene iki ya ngopo? Wis menyang tengok bubar mulih, wis rampung. Ngono kuwi hukume, hukume lho nek jenengan paham. Dadi kawula sing wis taat. Dadi kawula nek dikon wis gelem temandang, wis penak. Mula ayo mulai saiki iki lirikan kita iki nglirik akhirat, orang nglirik dunya. Nek hawa pinter iki berarti isih nglirik dunya. Beda nek nglirik akhirat. Nek nglirik akhirat iki Allah dawuh tak tandangi. Rampung temandang bar wis gugurke kewajiban. Wis kena tak nggo sangu akhirat. Ngaji ngeten iki ya menyang tenguk, nek gelem ngrungokke, nek ra gelem ya omong dhewe-dhewe.
Nek ra omong dhewe-dhewe ayo merem. Ngantuk. Ngantuk, iki anu kok ya Pak Lislo barengan tahlil. Edo tahlilan iki. Wah, selomah peneran iso golek lendetan pinggir-pinggir. Malah ngubengi tembok serambi masjid tok. Engko nek wis rampung wis mulih, maka catetane jenengan itu kawula sing taat nandangi dawuh. Wis niku sing paling dibutuhke. Sesuk nek dipindah ning alam burine wis kena nggo sangu. Butuh kita ki ming sangu kuwi. Asline butuh kita ki ming sangu kuwi. Dan kita sadar banget sangune rak ming amal saleh. Ha iki bagian saka celengan amal saleh. Wis waton mangkat ngono wis sip banget kok. Mula nek ana wong ngomong lemuni hango jang ngaji ora ngamal ya ora ana artine. Lah nek radong kon ngamal apa jajal? Wong le ngaji radong kok kon ngamal. Ayo malah rusak kok ya. Tur ya ora ana dalile. Ngojang ngaji nek ra ngamal ra ana artine iki ra ana dalile. Sing ana dalile iki ngomal ngemel. Iki ngomal ngemel ora ngaji, ngomal ngemel ora dipan, ora didasari, ora dipondaseni nganggo ngelmu kuwi ra ana artine. Mula sing do mempeng ngamal-ngamal ning ora duwe ngelmune kae mah ming zong kae iki. Jan mah ming zong. Zong ki nek mancing ra oleh apa-apa. Kuwi jenenge zong, ra ana isine. Nek ra zong ya anu gebleh. Istilahe kanca-kanca mancing kok ya kuwi iki. Gebleh ki ya ming ra oleh apa-apa. Utawa nek cara wong remi kepau. Nah, iki kepau lah piye ngamal iki ning ora dilandesi nganggo ngel mune. Hai iki engko ngamale ra kanggo. Iki engko jan ngamale ra kanggo tenan mesake sing do ngamal-ngamal ngono kuwi. Lah nek kon ngaji ngayal kok ya. Urung pinter we nek kon ngaji gemang. Malah Fatihah wu. Fatihah wu. Lah iki terus piye iki engko? Kelase kaum lho iki. Jan kula mesakake kelas iki kaum-kaum desa. Engko karo warga dipercaya nek ana sripah jelas kon nyolatke jenazah. Kaum rak ngono kuwi ta? Ha jebul rukun-rukune salat jenazah wae ra dong. Iki kaum karo warga dipercaya kon nyolatke jenazah. Lah kok rukun-rukune salat jenazah wae ra dong? Iki rak ya repot to, kamangka ndak dina metu lunga lho kae. Metu lunga bengi. Engko mulih takoni rukune salat jenazah ki apa? Wis waton nyolatke kowe beres kok lho muni ngono kuwi. Kowe lah kok waton, bahasane waton ki ora dadi. Aja waton. Ora lah kok kowe ndak dina lunga kae iki sing tok sinau apa ya kok seprene nyolatke jenazah rukune wis radong ki apa? Kamangka kowe kaum pendak dina lunga. Iki-iki sing tok sinau apa ya nalika lunga iki? Kok ngantek rukune salat jenazah wae ora dong. Ha jebul neng kono iki lungane ora sinau kok ya, lungane maca amaliyah kuwi lho. Amaliyah-amaliyah kuwi dadi kok sesuk ora dong mbok ngantek jembreten. Wong donge lungane iki nek kaum iki nyinau apa sing dadi kewajibane. Wah aku iki dipercaya dadi kaume, aku tak metu. Lah metune ndi? Nang gone kiai ya tak kon nerangke rukune jenazah utawa rukune nyolatke jenazah iki apa. Terus carane nyolatke jenazah iki piye? Iki nek sing kaum-kaum kae jebul ya mingkur lah ya ming anu ketoke. Kaum-kaum apa ngono ketoke. Anu kaum muslimin wal muslimat. Kaum muslimin wal muslimat, mukminin mukminat iki kok ketemune.
Niki kula sing sak prihatin iki ngono kok metu mempengi jebul ora sinau ning kok kaya anomalia sehingga rukune salat jenazah ki ana pira wae radong. Kamangka ndak dina dipercaya ro warga nek ana jenazah dari mulai kon mandu ngedusi bar kuwi mandu buntel bar mandu buntel terus nyolatke lah kok ora dong jal. Nah, iki sing marahi parah ngeten iki. Mula ayo nek metu jumbuhke karo butuhe. Maksude jumbuhke karo butuhe iki aku ki kaum dipercaya ro warga. Gaweanku neng warga iki. Ayo aku tak sinau tentang iki. Dadi metuku engko tambah ngerti nek mule. Wah anu rukune nyolatke jenazah ki ana 7. Ya enggak dadi dong. Rukune nyolatke jenazah ki ana 7. Nek rukune salat biasa kae ana 18, ana 17, ana 18 sing salat biasa kae. Sing salat umum kae ning nek jenazah mung ana 7 lah iki kaum kualitas iki. Iki kaum sing memang mempengaji biasane sing dong ngono kuwi. Ning anggere ora mempeng nek dikandani nesu wis iki repot. Kuwi ana sing kaum ki goblok nek dikandani nesu ki ana sing kok. Ana tenan. Ana wong urung dong nek dikandani mah ngelek-elek sing ngandani. Iki amrih men kowe iki slamet saka tanggung jawab sing malah nesu. Wah, lah wis repot anggere ngene iki. Angel nek iki angel tuturane ngono iki angel tuturane. Lho metune iki rak ya jumbo karo kebutuhan to. Jenengan ra ndedet, esuk do gedarang-darang ngalor kae iki ngopo? Metu glidik. Lah kok dadak glidik ngono to ya? Lah kok dadak glidik lah ra ndedet sih. Berarti metune jumbo karo kebutuhan. Makane cocok iki engko mesti solusi. Nalika ra ndedet metu golek duit, engko oleh duit, ra selesai beres. Ngono-ngono kuwi lho ora kok njenengan iki cetha ra ndedet metu mancing. Lah ya ora solusi kok ya. Iki engko mulih oleh iwak, ora oleh duit. Padahal sejane wangun kae nanti golek duit, lho kok gendong pancing. Iki ya mung sing ngerti mung kula karo Pak Heri nek liyane ora ngerti. Nah liyane do ora seneng mancing kok nek kula karo kono kan seneng. Pipite ngomah padu karo wong omah mbok yo ben. Eh senengane sok do geseh. Geseh niku sejo karep karo praktek iki ora jalur niku lho. Sejaku golek duit ning prakteke ora nyambut gawe niku ora jalur. Sejaku pengen pinter utawa ora pinter ning pengen dong, pengen paham sejaku. Ning ora ngaji. Malah amalia, ha iki engko tambah ganjaran le amalia ning ora tambah dong, ngono urutane. Nek pengen ku golek ganjaran lesan, men supaya lehku ngonekke swara ki tambah ganjarane amalia. Amalia nek ngono kuwi, pengen ku golek syafaat, maca selawat. Ana ta jalure sen? Aku pengen ku golek selawat, maca selawat. Tur ora usah tekan ngendi iki iso kok maca selawat ki? Iso to? Nang omah ki iso maca selawat ki ora kudu pupuran barang ki ora rapupuran ora apa-apa. Lah suwe-suwe nyebahi jenengan iki tak pikir-pikir. Lah wong arep maca selawat ki ora pupuran ki ya ora apa-apa. Ora ngetokke montor ki ya ora apa-apa. Ora tekan kono-kono ki ya ora apa-apa, cukup nang omah tenguk nang kursi nyekel tasbih. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Rasa oke-oke. 10 hubungan tasbih. Loh, masan diterangine iki lho, gejolak. Gejolak nek diterangke ngene iki padahal top banget lho iki. Eh tengok neng kursi sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sal 10 hubungan. Lumayan to 1000 lho. Nek ora arep maca selawat sing nyata-nyata berharap oleh syafaate Allah.
Kalau nak aku rada ngonoke ibu-ibu anger muni maca selawat kok kudungan gek le macak kita wis bar ngasar wis macak kae mah meragukan kae. Bangku acarane wis jam 09.30 bengi kok bar ngasar wis macak kae ketoke meragukan malah. Ketoke mung seneng lihat numpak bis nek kae kita. Ya marem le tekan ngendi-endi ning nek sejane akhirat zong kuwi mau. Nek sejane akhirat ya ampun sing nang omah kok ya. Ha murni kok nang omah iki murni dan murni. Nata ati iki luwih penak. Nata ati krana Allah iki luwih penak. Wah wangun kae. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Wah murni ra keganggu apa-apa nek iki. Tur ora akeh biayane, ra repot, ra ribet. Ora ribet iki dasteran tok terus dhuwur di kowe tenan nek wong wedok maca kuwi dasteran tok to ndhuwur sampiri anduk kowe kena. Dadi ndhuwur kudunge anduk sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Sewangun kae wisen. Ngantuk beda. Engko kok ora kuat ya sing nglekar nang kono kuwi aman. Dawa nang jero omah kok. Nang kamar tamu kudungan anduk sallallahu alaihi Muhammad kek dasteran tok kae. Sing lanang buka lawang mulih kaget. Wih. Yo ta nek gendruwo kok yo. Jebul widodari membo-membo. Ternyata iki widodari membo-membo yo. Padahal ora sah membo yo wis membo asline. Mula nilai-nilai sejo karena duwe ilmu ora duwe ilmu saiki wis kulak-walik. Banyak sekali dulur-dulur muslim itu mengemas ngekei sampul, ngekei samak ngibadah itu dadi geblondrok ora kerasa karena memang ora ana nilai ilmunya. Terus nek dibablaske nilai keikhlasan untuk masalah ukhrawiyah, keikhlasan arep nggo golek akhirat nyamari karena banyak sekali amaliah-amaliah zahir, ibadah-ibadah zahir ternyata ora krana akhirat ki akeh banget saiki. Sing ora krana akhirat ki akeh banget. Ming tok ya dikemas ngibadah nek asline ora mesti ngibadah. Iki sudut pandange, sudut pandang wis nyata-nyata wong ati-ati, nyata-nyata wong do mikir ke akhirat tenanan ora mikirke seneng kok ya ngaten iki. Nek kelas kiai ngono, kiai sing atine wis menep mikir ke akhirat atau wis ra mikir ke dunia warang kok ya nek ngeten iki. Lah piye wong dasare nek amaliah kae ya engko karo kiyaine apa karo guse apa karo habibe ngono le ndonga ya njenengan dibom kok ya. Semoga kalian semua yang banyak utang dengan bersolawat lunas hutangnya ngono kok ya. Ayo wes. Ya amin, jelas amin wong donga kok. Lah ramune amin wae piye? Ha kok esuk-esuk ditagih nesu. Iki piye jek kowe iki? Lah lemune bengi wis maca men lunas utange. Ha kok parani sing utangi iki nesu donak-unake. Lah omong wangun kae ora-orane nek aku ora nyaur. Tak sahur ning ora moro-moro ngisini-sini walah. Andek kok le bengi le maca selawat wangun kae. Karena salah sejo. Wis bola-bali Kanjeng Nabi ngendika, Kanjeng Nabi iki ngendika ora ana kaitan karo kaya ngono kuwi. Sing sapa wonge ngokeh-ngokeh ke maca selawat nggo ingsun. Mongko wong ki berhak tampa syafaat ingsun lho. Lafate berhak tampa syafaat ingsun. Jenengan ki kupinge krungu ora, Ji? Nek krungu, iki nalika maca selawat niatana berharap golek syafaat. Nek arep nyaur utang glidika. Wong arep go nyaur utang kok maca selawat. Ayo sing utangi tak sahur selawat ya mbahmu kuwi. Sakare wede. Agak tak sahur selawat emoh kono kok ya. Ya emoh ya arepa ming 400 kae. Arepa ming 400 kae ya tetep pengen disahur dhuwit kok ya.
Iki ana sing ndungklok wong utangi 500. Utangi 500. Mula nek jenengan pengin nyata-nyata katakan saja tertuntun ana ing dalem perkara sing apik. Ing dalem ngalami uripe jenengan ora mingkur sekedar lingkup-lingkup amaliah tertentu ning uripe, sak kabeh uripe. Uripe jenengan esok ngantek tekan arep turu meneh iki dituntun niku do cecekelano marang Allah. Cecekelano marang Allah. Lah maksude cecekelan marang Allah itu piye? Uripa nganggo aturane Gusti Allah. Weh le urip iki nganggo aturane Gusti Allah. Kanjeng Nabi ngendika, mongko kowe bakal nemu backingmu Allah. Dadi sing nang mburimu sing backingi kowe iki Gusti Allah. Nek uripmu cecekelan karo aturane Gusti Allah, engko backinge Gusti Allah. Tajid hu amamaka. Oh tenan engko mburine Allah. Dadi piye-piye sing nulungi, sing beresi, sing mokoki Gusti Allah. Jenengan tak urung tekan ngene iki iki wong Allah wis dilalekke kok. Arepo ketoke lesane teles nyebut Allah ning jebul ati karo amaliae ra cocok kok. Nek lesane iki wangun. Tenan nek lesane iki ya wangun kae. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Mbasan dol-dolan ngapusi sing tuku. Lesane teles, ning kok kelakuane ora sesuai karo prosedure Gusti Allah. Adol montor ceritane. Tulisane jaba iki Supra X. Montore tulisane jaba iki Supra X taun 2002. Les Abang karo anu kae. Wah, istimewa iki. Karo sing tuku iki omong, pokoke istimewa karek nganggu. Nek ora ngandel jajalen. Alus kae dijajal akhire sesuai rego. Dibayar karo sing tuku, karo sing tuku dinggo telung dina teng klothak. Treke bengkel kok teng klothak tulung benakno, mbasar buka jeroane ndeke Cina kabeh. Ora ndeke Astra Honda ora, ning mengkur bandrekan Cina. Ya sing tuku wo iblis iki. Bul dapusi aku. Ih lho. Padahal lesane muni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ning kelakuane nerjang karo Gusti Allah. Iki le Gusti Allah seneng we piye? Ha nek kudune ya adol montor iki iki jabane Supra X Supra X taun 2002 ning wis bandrekan jelu campur karo underdeal spare part Cina iki dadi ya regane semene wong nek original semene ngono kok ya nek omong iki. Wih jenenge jujur. Ya ana sing jenengane ya ora ana wong dodol kok jujur. Ado lemah saka sing duwe sak yuta per meter. Letawa ya wangun gelo aku ndek lemah lho. Lah pira saka sing duwe sak yuta seprapat lho wis lafate saka sing duwe. Oh saka sing duwe sak yuta ya jenengan omong saka sing duwe sak yuta seprapat kuwi kak cetha ngapusi to. Padahal lisane ya subhanallah iki engko nek ditapuk malaikat kapok lho sampean. Ora ya sing paling baku iki le nderek ora le teles lesane kok ya. Le urip niku didasari nganggo aturane Gusti Allah. Gusti Allah dawuh nek dodolan kon jujur, ayo tak jujur engko rak ya karo Allah diberkahi bathi sing manfaat. Arep lesane ra tau muni subhanallah kae istimewa iki kok ya. Jal mangrasake jenengan iki duwe kanca, duwe dulur ahli subhanallah ning ngopas ngapusi termasuk jenengan dihapusi. Terus iki ndek sedulur siji ra tau zikir, ning jujur ra tau ngapusi malah lomo arep milih ndi. Ayo milih sing ra tau nyebut asmane Allah ning jujur lomo. Esok-esok ngerti-ngerti mara nggone jenengan sak piring telo godhok kemutuk kae.
wangun kayak Pak D, ngicipi telo Pak D. Jedol neng galengane tonggo, wah karom. Karom kok yo nek kuwi kok. Lah kok terus jedol ngene galengane tonggo. Wes iki jenenge gentoloma. Lanjut. Indake dhewe tenan le tuku nang Karangajan kok yo. Telone iki le tuku nang Karangajan wingi mulai glitik lah rak setusure to wingi. Bayaran iki nyao telo mang kilo wae. Tuku telo wae, tapi kula kok tuku telo mingan. Wae lah arep tak nggo godhoke telo kiwa tengen tak teri sesuk. Apik banget. Ketoke ming tuku telo jebul ngen-ngene arep ngeteri kiwa tengene. Balance sesuk minggu esuk kae godhok telo tak ngeteri ngarepku karo mburiku. Wah, sip banget iki. Bul sing ndak dina subhanallah cetile setengah mati. Ulung-ulung ora tau ngece. Nek karo tangga sing ra duwe ngece nek ulung-ulung ora tau. Ana tangga nggo montor rada apik wele takon rada nyelekit. Iki angsuran ping pira iki lho muni ngono kuwi iki. Kurang ajar ta iki. Kurang ajar nek iki. Wis padahal wong iki to ya agamis kae jek. Ning nek karo tangga nyelekit kuwi lho. Ana wong gomontor apik le takon angsuran mira iki ra ya padha karo nuduh utang to iki. Wah sak karepe dhewe. Karo tanggane kancane menyang ajune ya demok kudung. Demok kudung. Sandinge iki didemok. 3,5 apa 4,000 iki lho. Ra ya sak penake dhewe to ngruri je 3,5 apa 4,000 gek kampung regane 17. Wah ngawur tenan ya. Kuwi akeh, ngono kuwi kok akeh banget. Merasa sugih terus sok gaya. Padahal jane ora sugih, ming kancane rada sugih-sugih. Dadi ndek kanca rada sugih-sugih, akhirnya kesetrum. Kesetrum pripun sikape kaya wong sugih, padahal dhek ya ora sugih. Lah sing siji kancane kere-kere dadi kulino ngrasake ra duwe, mula pedhuline luwih gedhe. Kayak sing disenengi Allah dari mulai para nabi maupun memedune niku wong-wong sing duwe kepedulian besar terhadap kanca, terhadap tangga, terhadap sesama. Ora kok mengkur ngece dardel-dardel sak karepe dhewe iki ora. Mula ngenalana Gusti Allah ana ing dalem tingkah. Ngenalana Allah ana ing dalem tingkah paceklik tingkah rekoso sesuk nek penak karo nek pas mulya ora bakal lali jenengan mesti peduli karo wong liya tenan insyaallah ora bakal lali aku mbiyen gek ra duwe kaya ngopo saiki aku ana gek iki ketemu kanca kok ya isih panggah le ra duwe iki ketemu kanca kok isih panggah ra duwe ngerti-ngerti lunga goleke rokok harmoni ngerokok ning harmoni ya wah matur nuwun tenan harmoni iki jan matur nuwun aku biasane granat sih lho biasane rokok granat anggar wis tekan cangkem kan jeblok matur nuwun iki lho tenan peduli tenan. Ah wong kula iki tau jeng ngeten niku jan tau tenan. Ditukokke rokok loro wis sing larang kae. Sampurna Evolution. Kamoko regane siji-sijine 40 pira kae wis. Wis dikeki loro kuwi. Aku walau kok dadak nukokke rokok kuwi piye. Ayo alhamdulillah aku iki pasono. Kita iki ket biyen awor ngrasake jaman ra ono ya saka ngono kae. Mula saiki aku ana iso ngeroso iso ngerokok apik ya kowe men yo ngrasake ngerokok apik ngono yo dilalae kula iki yo pasrah cecekel ditrek yo tumbuh leh tutup to pasrah cecekel ya yo ngerti dhewe kula iki nek dolan awan yo seming katokan cekak kaosan nyemrimi kae dadi yo ketok banget le kere kok yo men nyemrimi kae seneng aku anggar nyandang ana wong do dimesake kuwi lho jajan ngono ya bayari ya ben nyemrimi ya. Le omong yo ngene kanca saya itu,
kita itu awor suwe, gek pahit biyen kaya ngopo. Alhamdulillah saiki aku pasono, ayo bareng-bareng dirasake ini lho jenenge wong paham. Wong paham iki ngono kuwi ora kok biyen kere mbasan saiki sugih mah ngece. Malah ngece. Jika ipacitan ngene iki lho omong yo wangun kae. Kle nyelekit wong omah iki saka bojoku karo anak-anakku. Nek kok ngono iki do ra doyan kabeh. Ora nglarani ati ngene iki. Nek krungu sing ngene mangkel iki. Lha muni anak-anakku sak bojoku ra doyan kabeh. Basan bubar iki ngeti ding dicangking go mulih wangun kae. Ora doyan buahmu. Wong ra doyan go mulih. Eh, lha muni ra doyan kabeh kok go mulih. Wangun kae. Mbok iki lek omong iki sadar ora engko. Ketoke rada kentir kuwi keto. Woe tenan omong itu ngati-ati karena memang salah satu bentuk maslahah sing kerep iso dirasakke niku jedule saka omongan ora saka liyane. Wong modal srawung kita niku sing utama omongan to. Mula nek omong iki ngati-ati. Wanti-wanti garis besare Kanjeng Nabi nek iso omong apik, nek ora iso omong apik menengo. Ya omong sing apik, nek ora iso menengo. Dadi ciptakan omongan sing nyenengke-nyenengke. Ora mung carcor-carcor. Adumeh rada sugih wae jane ya kuwi mau ora tek sugih. Ming kancane sugih-sugih. Wong mangan enak wae jane nek ora digendong karo sing sugih iki ya ora tau asline iki. Lha iso mangan enake digendong karo sing sugih-sugih kuwi. Engko nek ijen kae iki ya ketemune iki tetep mengko sego kucing. Sego kucing. Kuwi wis sitok mengen rawani loro. Sitok ya meng tahune papat. Kok le gaya. Wala kesombongan itu amat dibenci karo Allah, Dik. Kesombongan kuwi amat dibenci karo Allah. Sing paling disenengi iki wong sing iso nglandasi urip nganggo lembah mana handap asor. Dadi karo sapa-sapa rasa bedake. Apik elek ben Allah sing biji. Sing penting ayo srawung dengan lembah mana handap asor. Pinter isih ana wong liya sing ngungkuli pintere, sugih isih ana wong liya sing ngungkuli sugihe, dadi serasa ngedir-dirna. Wong urip wis serasa ngedir-dirna. Insyaallah niku disenengi karo Gusti Allah. Ayem nek jenengan ngeten niku. Wis niki ya, jam 09.00 e. Lah arep ngaji ning kasongan niku lho. Arep ngaji ning kasongan. Ribut? Lawa iki ya meruput. Lah ning wis saiki medhun salat nyisake jam 8 kurang seperempat. Iki lagi medhun jam 09.00. Lah iki jam 8 jenengan isih pupuran. Iki akhirnya tekan kene ya jam 8 seperempat to doen. Iki wong memang salate mundur tadi. Akhirnya mangan waktu rada wengi. Alah jenengan iki sakjane nek bali meruput seneng kowe kok ndak sok gaya to tak pikir-pikir. Bali meruput senenge alah le dilit loh le gayi. Sesuk terus sesuk sing penting iki kula wis matur to wau pokoke angger menyang tengok mulih kuwi sing paling pokok. Wong sing dibiji niku le menyang tengok mulih ning ati niate netepi dawuh ngaji. Aku tak ngaji wis beres. Iki wis kena nggo sangu wis dadi celengan ngamal saleh. Dilito kae dadi. Wong upamane prei jenengan menyang wis dadi kok. Wis domongi prei ben aku arep menyang apa. Angel mbuke. Niki sik terus ke sesuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin
sayyidil awalina wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wa nar. Inna nas'aluka al afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina warhamhum kama rabbuna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ansurna istiqomatan li talabil ilmi nafi'ah. Allahumma ansurna istiqomatan li ibadatika bi ikhlasin. Ya Allah, wasilah barokah sedaya menika, ya Allah, paringono kita sedaya kanugrahan sehat waras lahir batinipun, paringono pitulungan saged istiqomah le ngaji le ibadah, paringono ilmu ingkang manfaat, bondo ingkang faedah, samudaya ingkang manfaat faedah dunia akhiratipun. Ya Allah, tetepno kita dados kawula panjenengan ingkang salimin. Tetepno kita dados kawula panjenengan ingkang ngabidin. Tetepno kita dados kawula panjenengan ingkang mukhlasin. Tetepno kita dados kawula panjenengan ingkang ahli pikantuk ridho lan swarga panjenengan. Salimna wa ahlana wa auladana wa dzurriyatana min fitnati dunya wal akhirah, min bala'i dunya wal akhirah, min musibati dunya wal akhirah, min adzabi dunia wal akhirah. Rabbana zolamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Wa ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Mekaten muga-muga sedaya niki dadi celengan ngamal saleh. Alhamdulillah kita tutup kanthi doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.